Sapira arepku mang. Samene iki. Mangsamu ini gampang kali cuwili. Mbok termasuk sakti kon. Dibaca arep gede kare samene. Kono aja melok-melok ngomong lho, kono tak sunat dhewe lho. Lho aku wis sunat kok. Saiki kon minggir rene. Kon minggir rene. Aja rek. Saiki aku tak bicuru. Aku tak mencoco. Bicara. Mencorot. Aku tak bicara. Aku tak ngomong ya. Aku tak ngomong. Ngomong. Nek aku bener no. Nek aku salah bener no. Bener. Salah kon benerno kon iku. Lho, Nek bener ya dibenerno, nek salah ya disalahno. lho lah nek aku salah kon salah gak iso bener terus. Iki opo kok menangi dhewe? Aku nek bener no, nek salah benerno. Lah nek salah kon salah lah gak iso bener keliru. Nek salah ya disalahno, nek bener ya dibenerno. Lho, Ayo ngomong, bukan dengkulmu. lah ket man gak ngomong anggapmu. Lah kon kate ngomong apa kon? Mbok, Oh, mbok kon iku. perkara niku sepele. Nah, Omaku lak mburine omahe Yutun. semiatun iku. Sumiatu nambah anak dua man. Iya. Nah, ngarep ngene omahe Yutun, mburine omahku. Iya. Lah aku lak gandul dalan ana dalan cilik. Iya. Lah karangane Yutun ditanduri terong. Iya. Terong bendina disiram sesuai lak gede. Subur. Subur terus ngembang. Heeh. Ngembang terus ana sing sak mini kok apa jenenge? Pentil. Ah, pentile. Aku budal pentile tak jempel lho moring-moring. Kok bener? Kenapa kon? Karena aku dadi bojone semiatun tak tonyo kon. Lah ya iku mang arek kampung melok kate nawar atas pentil mau cuwi nek tak kono ngene. Kawe. Ambakan arek-arek apa kok melok-melok. Mbok, Sing salah tetep awakmu, Bos. apa aku salah? Saiki ku lho ya masih bojone sapa ae ya nuwun sewu lho ya. Masih bojone Jasmari, masih bojoku. Kadek pentil kok pijet tak bacok kon. Ah, dapat tapi juta wis kok ngene lho. Apa maneh mbok lu terus. Lah iya. Kita bacok tak pacul kon. Ah, lah ya nek gede pentil cilik ae. Lho, pentil cilik. Masa cilik gawe. Gawe iku bojone wong. Pentilmu ah. Bojomu ah. Ya masih bojone sapa-sapa nek pentile ku ya gak entuk. Pentile sapa? Pentile Yutun. Lho pentile terong. Pentile terong kok pentile Yutun. Pentile Yutun tak pentile terong. Pentile teronge Yutun. Teronge Yutun. Pentile terong. Pentile terong Yutun iku sakmene. Heeh. Iki pentile sakmene ndahne pentole sapira kok. Lho nek teronge bojone gedhe. Tapi umburine omah. Aku gak gelem njoko teronge. Lho gedhe terong ngori kowe. Ana sakmene. Wah, samene ono kok. Terong sapa? Teronge bojone Yutun. Terong Yutun. Anjane wong iku njaluk perkara terus. Saking Kamu mulane gawe dalan iku aja karangane wong. gak mergo iku anjane kepengin lele nambah aku. Gak sing lanang, gak sing wedok. Ket mulai aku durung duwe apa-apa sampai saiki aku duwe motor papat. Masih gak ono bane. Montor apa gak ono bane iku? Motor cilik. Iku montor-montoran iku jenenge. Iku anjane njaluk geger terus. Nek perkara iku gak sepele kon. Gak sepiro. Gak sepiro. Biyen iku tau geger ambek aku. Ora apa? Mbah. Jenenge wong gegeran iku lak mesti ana persualane. Ayo ana perkatoane. Wong geger lak ana perjariane. Perkulotan. Ah! Kono tak eker-eker kan. Tak eker-eker. Ana percelonoane iku lho. Kak, anjane bojone Yutun niku. Kasdran. Ah, kasdran tak kasremen. Kasdran. Tamesran. Katanu kademen. Iya tak katana. Pokoke bojone Yutun iki bewian ngejak geger ambek aku. Iku asline duduk wong kene kok. Masih dudu wong kene tapi saiki penduduk kono. Iya. Zaman tak titipi petik ya ngono. Wis gegeran ambek aku. Ora apa? Aku kan duwe petik babon, Iya, iya. kan duwe jago. Lah kono kan pitike akeh. Heeh. Tak titipi petik. Yutun aku dadi petik babon iki. Engko nek ngendong nek duwe anak akeh, ayo parodang. Lah wis enak sih aku. Iya, iya. Nah aku salah ya benerno lho. Ah, salah kok dibenerno. Tak titipi petik babon iki. Oh. Jane jagone akeh.
Lho ngono iku 2 wulan tak takoni wis ngendok kabeh itu durung. Sampe 3 wulan wis ngendok durung. Aku rak mangkel sire wong jenenge pitik. Kepengin duwe ndok kasar ya tuku. Aku madu nang bojone. Ya kaseran iku. Kasran nang bojone. Kok dilalene iki? Jenenge kasdran kebiyen. Kasran ya apa bojo peno iku? Apa aku tete pitik mon ya mun yamene durung ngendok kae. Lah ngono kok nek takon bojoku ya didelok ngono apa. Delok dhewe nyacak delok. Tak delok lawange ditutupi terus. Maling kasdran iku sak nambek aku ngene lho Bu carane, Bos. Engko nek bojoku pitik iku biasane ngendoke para esuk ah. Nek sore iku sobo dhisik ngono lho. Enek gak eneke cero. Ono endok. Cero soboen ngono. Lah ya apa wayahe aku nyoba. Engko nek sore bojoku lak adus ah. Engko nek wayahe bojoku adus soboen ngono. Iya. Ya tak turut sewa jenenge bojone, mosok kate moring-moring ngono. Omonge kasdran mbok turut, tak turut bareng jam 3 tantene mburine omah. Jam 4:30 sing wedok adus ah. Bareng itu adus gak kesuwen tak sogok. Moring-moring jian. Yutung adus mbok sogok. Pitike. Ala apa nyok yutun. Cinta padamu. Padha lanange kok cinta. Monggo. Hah? Durung kapok ae. Ya grek wajune. Lanange ayu. Kaiji. Kaiji lanang ayu. Monggo. Wih, anting-antinge gedhi. Karo sapa anting-anting? Tumuh iki. Bene ala pengesan blowongor. Anjen aku gak rokok nek mesti abang. Burimu. Kana buntute kana. Ono. Kalau cengir-cengir. Monggo. Wih, kelanir ae stalking barang e. Anjen celana setak. Kuno. Celana stalking. Kalunge aku seneng apike. Wong tas belek.